Sholat sih sholat, lima waktu gak ketinggalan. Wong anu pete si pendul, ibu tahu pendul enggak? Pendul kui kembangnya pete. Cara mriki? Oh sami. Nembe ana ki basa bahasane Kendal kembar padha karo bahasane wong Cilacap pendul. Wong pete si pendul ditebas-tebas eno. Lamun si lamun pendule dadi pete. Jenenge pendul kudanan sithik ambrol kabeh. Betul. Peleme si pentil ditebas-tebas eno. Lamun si lamun pentile. Pentile sapa? Iki lagi cerita pentile pelem bunga tinem. Peleme si pentil ditebas-tebas seno. Lamun si lamun pentile dadi pelem temenanan. Kan iku sing jenenge wawi ora bersih, manuke dicokok. Dadi pedagang curang, nimbang barang sekilo harusnya 10 ons tapi mung 9 ons. Kan iku sing jenenge wawi ora bersih, manuke dicokot. Sholat si sholat, lima waktu gak ketinggalan. Tapi nggone dadi pedagang kulae asline 8000, ngendikane kulae 10000. Barange wis ora apik, dioplos karo sing tesi sae, wis ngapusi karo sing tuku, golet bati kakeyan. Niku wawi e ora ber, manuke dicokot. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh ternyata Pak Lurah sudah menghilang. Yo ora popo. Soale sepindah iki harinya niku hari jam dinas, Bu. Mula wau Pak Bupati rawuh kasih wonten mriki saking kantor dipun pilalahi kasih rawuh amargi bagi-bagi wekdal. Wonten ing kantor lagi wonten ing lapangan. Pramila Pak Lurah sampun nyempetaken rawuh nggih matur sembah suwun, yang terutama berkah wasilah Romo Kiai kita, para masayih kita, guru-guru kita, tesi setia rencangi para santrine nderek dipinau ngaos. Nyuwun tambahing barokah Pak Kiai, Pak Kiai. Nuwun sewu punyai niki nderek dipinau ngaos. Sajane kula ya ora sekeco, Bu. Masa santri malah nyeramahi punyai. Niki mawon jenengan nyewone sampai jam setunggal siang. Kulo yo kuatir, kuatirin nopo sepindah. Niki panasnya luar biasa. Neng yo gune panas-panasan deleweran keringete. Mudah-mudah niki diwastani tirakat riyaboh kalih Gusti. Nggih, dinten menika sampai mboten keduman senek poso kabeh. Kepanasan deleweran keringat niki tirakat kabeh. Soale ternyata pengajian hari ini dalam rangka memperingati HUT RI yang ke-77. Para pahlawan kita memperjuangkan bangsa Indonesia niku direwangi tirakat, direwangi riyadhah. Kula wong jaman biyen justru asyhadur ruh dongane nyambung kali Gusti Allah. Pramila para pahlawan kita antuke memperjuangkan bangsa Indonesia direwangi tirakat, direwangi riyadhah. Contoh kecil, dukun bayi zaman sengeng niku gak direwangi dokter, gak direwangi bidan. Alat canggih niku dereng wonten, obat manjur tesih langka. Ning dukun bayi ngrewangi seorang ibu hamil persalinan mung ngucap, "Ya Allah, Ibu Sartina arep babaran kok ngedene angel, ya Allah. Tulung paring ana wasilah niki Ibu Sartina babarane lancar gangsar alpateka." Ngucape mon alpateka. Semilai rokemani rokemin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arokemani rokemin. Guyuna aja ngece sampean. Sina sawang biyen ngucape haro kemani rokemin. Wong biyen ki dongane ampuh. Mula dukun bayi namung ngucap alfateka babar brah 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 brah.
sih jadi bayine sampean. Bayine metu sehat, mak ewara selamat, mengucap al-fatihah. Mula wong biyen nek bar babaran kan jur bathuke dipilih si kunir. Sami. Podho kali mriki. Uniknya, Bu. Sing dipilih si kunir batu, lah kok sing garing dalan bayine. Dalam-dalam kaya wis tau, kaya wis tau. Yo aja nambah-nambahi perkara sampean, Bu. Yo apa cerita mati kudu mati dhisik kan ora. Yo mosa cerita wong babaran kudu nyicipi meteng. Lagi kula lagi cerita wong biyen. Wong biyen lebar babaran sing dipilih si kunir batu, lah kok sing garing dalan bayine. Kan gak masuk akal, Bu. Gak masuk nalar. Nanging nikulah penjabaran bahwa para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing, nanging sanggup mengalahkan meriem dari Belanda. Kan gak masuk akal. Masa yuk mung senjata bambu runcing melawan tank-tank Jepang, melawan granat-granat Londo, bahkan melawan meriem dari Belanda. Ya kalau meriemnya meriem Belina, Pak Basar rasa nganggo pistol sanggup mengalahkan meriem Belina. Niki meriemnya meriem Belanda, Pak. Loh, ternyata pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing, kok iso sanggup mengalahkan tank-tank Jepang, mengalahkan penjajah. Ternyata para pahlawan kita menggunakan senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat salat 5 waktu subuh, zuhur, asar, maghrib. Niku namanya 17 rakaat salat 5 waktu, senjata yang amat sangat ampuh kangge nyuwun pertolongan dumateng Allah Ta'ala. Mula kenapa para pahlawan kita diberkahi 17 Agustus 45 iso merdeka, niku karena nglakoni 17 rakaat salat 5 waktu. Berarti wong biyen memang terbukti seneng tirakat, seneng riyadhah, kentur tapane, mangan longan, turu longan, mangane dilong seneng poso, turune dilong seneng qiyamul lail. Mula mbah-mbah sepuh pendahulu kita tindaknya ngalas ketemu macan. Sesepuh kita namung donga summum bukmun sapi turute, macane mlayu terpirit-pirit, malah macane sing wedi. Mula ana cerita biyen kiai kita melawan penjajah hanya pakai sorbannya. Serbannya menikut didongani bismillah Allahu Akbar. Ono pesawate Londo liwat disabet nomaring langit niku serbane mabut. Pesawate Londo tiba. Guyune ra percaya. Guyune ngecek. Ibu yang nanti kemumpuni iki dudu jamane Angling Darmo. Cah jaman sana iki diceritani ngono ora percaya ora popo. Ning jenengan ora percaya silahkan. Ning pantesan cah jaman sana iki duwe akhlakul ngeyeliah. Mergo ibune dikandani ora percaya ora popo. Ning dampaknya anak jaman saniki ne dilingno ora percaya, do ngeyel-ngeyel. Nduk, maghrib-maghrib aja lungan adoh. Kuwi bayimu si bayi abang. Maghrib-maghrib kok lungan-lungan, ora ilo. Pamali bocahe jawab alah mitos. Ibu tahu mitos mboten? Mitos niku sama dengan pret. Padahal wayah maghrib boten pareng lungan-lungan, bukan hanya railok, tapi ngendikan nek Kanjeng Nabi nek wayah maghrib adalah setan jin iblis padha metu. Mergo setan jin iblis paling seneng manggon teng wayah peteng, kluyuran teng gene wayah bengi, gelap
apa melek seneng manggon teng daerah kosong nganga kotor lan najis nikulah keng nopo nek waya maghrib lawange konti kunci cendelane konti tutup sampai ono gelas kok mbuka nganga keng ditutup ono mangkok ngeletak keng dikurekno tudung saji melompong kon ditutup sekalian supaya ora kanggo manggon setan ning cah jaman sak niki deling no ngono jarene alesane mit alias posone kulo kali posone wong bien podo sholate kulo kali sholate wong bien sami benten ini ku teng tirakat wong bien kentur tapane kula maring granat ora wedi maring macan ora wedi maring bedil gak wedi bahkan maring meriem londo ora wedi ning jaman seniki jenengan pun modern jare pun maju maring emping melinjo podo wedi ibune langsung nyekli dengkul za mumpuni asam murat alias rematik karena ternyata tapane kula segentur tapane niku benten kali riyadhah wong biyen mulo kenapa hari ini bulane pun bulan September tesih dalam rangka memperingati HUT RI pantesan belum lebet tenggene sojo merdok boten namung bendera merah putih kula mriksani tapi kula weruh ana wit pring wae plastik sampai wit jambu meluk bae wae plastik gak napa-napa niku saking senenge nyambut tahun baru Hijriah plus sekaligus nambemon kita memperingati HUT RI mulo bekase tesiono wit pring wae plastik niku nek wonten tasawuf niku kudune wit pring kan gak ono wae wit jambu kan kudune wae jambu ning teng sojo merto ono wit pring wae plastik ono wit jambu wae plastik jebul akeh wong ngakune bener nanging wae ora bener plastik ake wong ngakune Islam tapi akhlake dudu Islam ana wit jambu wae plastik ana wong ngakune pejabat negara tapi malah ngancurake negara keniku sing aranane wit pring wit jambu wae plastik mulo hari ini bulane bulan September tetep ngajine dalam rangka HUT RI Bu assalamualaikum Niki kan ngajine sampai jam setunggal sore. Masya Allah. Kemunggah jam 10 kirang seprapat. Mudune jam 1 siang. Aku tidak bisa membayangkan ki amplope dawane kaya ngopo. Umpama amplope. Mboten-mboten maksude sing dawa amal pahalane Allahumma. Anje sugeng rawuh alan wasalan bi khuturikum para kiai-kiai kita alhamdulillah. Derek rawuh wonten ing pengasan dinten menika nambah ing barokah pengasan dinten niki amin Allahumma lanjut nggih sekedhap Bu Bu assalamualaikum ngapunten Pak niki wonten titipan amanah saking panitia mergo niki amanah dados wajib saya sampaikan amanahnya begini mumpuni aduh kaya surat cinta mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk aduh medeni nemen nih kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar masyarakat Karanganyar poro panitia agnia lan sedaya warga masyarakat Sojomerto sak panggung-panggunge sak tarup-tarupe sak rebanane sak amplop-amplope mumpuni Jojo aku ngerti kabar buruknya untuk mengisi kotak infak sedekah jariah duitnya masih di dompet bapak ibu masing-masing
Oh, badhe ditariki infak sedekah. Kinten-kinten maaf nek jenengan disuwuni jariyah niki ikhlas mboten? Saestu? Tenanan. Nek ikhlas monggo ngrokok sak dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Bapak-bapak silakan ngrokok sak kathok. Oh, bapake sarungan berarti ora kathokan. Ya wis ora popo sak rokok-rokoke. Tapi jangan salah paham. Infak sedekah jariyah panjenengan hari ini bukan kangge nambah amplop mumpuni. Ora ana urusan kula ana jatahe dhewe. Niki infak sedekahnya adalah kangge nderek ngrewangi pembangunan Masjid Al Barokah. Leres nggih Kiai? Lah anu nun saya mriki Masjid Al Barokah sebelah pundi? Oh, sebelah mriko. Ibu yang gue ngajis kaya karo tanggane dhewe. Masjid Al Barokah sebelah pundi? Tangane astone pun ora gelem ngacung meneh. Sebab lagi karo ngrogo dompet. Ibu ditaleti Masjid Al Barokah pundi? Untung kula ngertos bahasa isyarat. Tapi non sewu niki infak jariyahnya harus sesuai kemampuan, sesuai kemang sing dados banyak ndoke sagede ndok banyak, sing dadi bebek ndoke sagede ndok bebek, sing dadi ayam ndoke sagede ndok ayam, sing dadi manuk doro ndoke sagede ndok manuk doro, sing dadi manuk empre ya ora usah memaksakan ndoke sagede ndok banyak. Mesake nganti dobolen sesuai kemang lah panjenengan milih dados banyak napa dados semprit napa dados banyak mentale sojo mertoki mentale wong sugih wegah dadi semprit cita-citane dados banyak banyak ndok sing ukurane paling gede berarti ukuran duit paling gede 100 banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk doro 30 berarti manuk emprit piro? 2000 lho yu aduh temen kace ya monggo harus dimulai dari saya terlebih dahulu dimulai dari saya terlebih dahulu aku yo kepingin melu maringi bu mongko aku dikira Ustaz ajar koni iso ngajar iso nglakoni. Oh, ini asistene kula. Sing maringa. Niki asistene kula, tapi kan duite duite kula. Mong jenengan salah paham. Monggo kotak infaknya muter sinambi maca selawat. Monggo-monggo banyak-banyak bebek-bebek, ayam-ayam, doro-doro, mprit-mprit karo maca selawat. Shalu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam. Thank you.
Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. Niki kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia pembangunan Masjid Al Barokah mengucapkan in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Dinten menika panjenengan sedekah arupi arto. Gusti Allah mangke mangsulaken bales niku mboten mesti arupi arto. Ning timpun bales kali rejeki barokah, badane sehat. Sehate mawon walafiat, dijauhkan dari segala wabah musibah, dijauhkan saking sifat dolim, de putra putri soleh solihah, teng pondok pondok rasan, ilmune manfaat barokah, manut kali tiang sepuh, niku diwastani rejeki barokah. Bu, bu, hari ini dipunajak derek peringatan HUT RI pak. Sekalian lagi pedatus menungso ingkang manfaat ora ketang 2000, 5000, 10000, 20, 50 nanti tekan 100 pinten? Oh selawewu alhamdulillah matur nembanun Mbah Putri maringi kata sangat ngembangge ingatase jaman saniki persaingan ekonomi begitu ketat, BBM regane larang, opo-opo regane larang, ndok mundak. Ndok mundak mboten? Yeah. Tapi mboten munggah nggih. Nek ndok munggah kuwi bahaya. Kok jenengan guyu ki guyu apa? Ya nggih, nek ndoke munggah, nglundunge tipe pecah kan repot. Ngono ki maksude aku Bu Sartina. Sino sapa apa larang, muga-muga tetep iso tuku rezekine sing barokah. Ning tetep rawuh panjen wonten mriki disuwune sedakoan kersane napa rejekine barokah kaya dene manfaat ana buah namanya buah pisang. Pisang cara Cilacap kuwi gedang, Bu. Cara Karanganyar napa? Sami. Gedang epe-epean paling dhuwur dhewek nganti tekan ngisor, cara Cilacap diwastani gedang setundun. Cara mriki sami gedang setundun epe-epean sing paling dhuwur dhewe cara Cilacap diwastani gedang tadah udan. Cara mriki padha meneh. Allah Karim senenge aku ketemu sedulur ning Kendal mriki alhamdulillah. Ujar kula wong Cilacap kan bahasane ngapak, Bu. Kata sing benten kali jenengan contoh ngucap ulong ge Cilacap boten nonton ulong nontone ula. Cilacap nek wong gawe kopi ora nganggo gula, nganggone gula. Lha nek wong Cilacap gawe omah ora nganggo botol, Mbah, manggene bata. Lha nek cara Cilacap kentang, cara gemuh kentong. Di kentangi wong gemuk atau satos. Nanti nih cara Cilacap kontal, cara mriki hehehe sojok amper kebablasan. Gedang tadah udan kuwi gedang sing epe-epe ane ning dhuwur dhewe gelem kudanan gelem kepanasan. Mula gedang tadah udan nilai ajine dhuwur, nilai ajine tinggi. Mergo gedang tada udan gelem kudanan gelem kepanasan dise gedang tada udan didol payune lar kurang kompak. Moso yo sing rawuh 4250 ora ana suarane. Ulang Bu, gedang tada udan niku ana udan gelem kudanan dise ana panas gelem kepanasan dise. Mula gedang tada udan nilai ajinya tinggi didol payune diwekno tanggane atine sen dipangan dhewe wetenge war. Gedang tada udan nilai ajine dhuwur sebab napa gelem kudanan gelem kepanasan. Pak Babinsa beliau bisa jadi tentara niku berjuang kawit alit sekolahe tenanan pendidikane getol
saking gone pendidikan dados tentara, gendong ransel gawa senapan melayu tenggene tengah segoro, iso dados Babinsa gedang tada udan. Pak polisi, yo, ngasih pak polisi. Pak polisi yang germen tengkelek ni tengah giling hati-hati malaikat cabun detik mentelengi. Wong yang pasar numpak motor nganggo sendal jepit ditilang. Polisi langsung pucat. Ngimpi apa aku? Mangkat ngaji malah digarapi. Mboten, saya tidak ngarap polisi. Justru kula seneng Pak polisi derek rawuh untuk dandani citra polisi supaya cerita citra polisi tambah baik ke depannya loh, Ma. Beliau jadi polisi enggak sembarangan, jangan memandang sebelah mata, beliau hanya pakai seragam saja, Bu. Tujuannya sami kados kula jenengan urip ning dunya. Beliau kok ngabdi teng kene negara, ono gajine, muga-muga iso kanggo maringi nafkah sama anak dan istri. Beliau pun sama dengan kita. Pak polisi kata sing podo tahfid Quran, Pak polisi remen ngaji kata, bahkan teng Banyumas genan kula ono kapolsek jadi mubalik kondang. Kok atak melesan ini buatan namung Kapolsek, buatan namung AKP, mpun dados kompol mawar satu. Gara-garane nopo selalu manfaat kangge masyarakat. Tepuk tangan dulu dong buat polisi dan TNI Indonesia. Hari ini kita biasanya dilayani dan diayomi oleh Pak TNI dan Pak Polisi. Giliran kita sekarang yang mengawasi Pak TNI dan Polisi. Sing sabar ya Pak polisi, ya Pak tentara barangan. Saya tak wocot dadane Pak tentara. TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Jebule sang ganteng-gantenge Pak tentara. Ya durung mesti beliau menika anggenipun sugeng urip ning alam dunya niki betul-betul iso ngayomi, karena tentara saniki malah justru minta diwaspadai. Kan napa-napa Pak tentara, tapi hari ini derek ngaos derek ngaji matur sembah suwun. Insyaallah beliau-beliau dan TNI Polri di Indonesia iso estu-estu tabarukan ngalah barokah kalian para masayi dene dados TNI Polri yang tetap dicintai masyarakat. Tepuk tangan dulu dong buat Pak TNI dan Pak Polisi. Sing keprok iso mangkat umroh kabeh. Sing amine banter batin niki dereng tindak umroh. Yo, dereng tindak haji. Mula nyelengi. Sami kula nggih dugi sameneika tesi dalam rangka menggapai cita-cita. Mula sampe 27 tahun niki kula dereng kayu rapi. Karena sedang menggapai mimpi. Yang pertama saya masih jadi santri, nembe lulus saking S1 teng UIN Saizu. UIN Saizu niku Universitas Syarifuddin Zuhri wonten Purwokerto. Nyun tambeng berkah kiai. Oke, dalam tesi ta'alum, tesi ngawas kali kiai-kiai bareng saben dinten Jumat niku malah justru gusé kula tindak teng gubuke kula kangge mucal ngaos ngrasakaken perjuangan kiai kula. Berikutnya saya masih punya cita-cita mlungake umroh, kesane umroh haji. Mlungake haji bapak mae kula sebab wingi nembe mau umroh tapi anu hadiah saka Indosiar. Umroh iki gak modal kula. Sale wedal 2014 kula lomba dai teng kene Indosiar tingkat nasional, di SMS juga kali warga Kendal matur sembah suwun sangat. Cuma SMS jenengan gak tak balesi mergo mlebete teng Indosiar. Alhamdulillah wasilah SMS jenengan kula diparingi rahmat oleh Gusti Allah juara setunggal, Bu.